Halo rek, pasti awakmu kabeh setuju. Dikira panggon iki dodolan mie pedas ae rek, tapi saiki dodolan ayam goreng. Sing gare aku kaget maneh, paket ayam goreng termasuk nasi cuman mulai 10.000 tok. Pilihan menune ono telu rek, ono paket rok 1, rok 2 sampai rok 3. Awakmu gak percaya regone murah cuman mulai 10 ribuan iki lho delok daftar regone. Kabar apike maneh khusus tanggal 28 Desember mereka ada beli satu gratis satu. Lek ngene carane iki jan buati tenan rek. Nah, mulai saiki lek awakmu ndek Wismi gak cuman mangan mie pedes tok rek. Duweni variasi ayam goreng sing termasuk karo nasi dan sambel horek iki. Sambel horek tipikal sambel bawang disuntek nandukure kaya ngene. Bah, wedese nowendang banget rek. Nah, wi chicken iki ono 3 variasi menu rek, paket rok 1, paket rok 2 karo paket rok 3. Dadi iki opsi liyane selain mie pedes tak sarano makano iki wareg banget rek. Oleh potongan ayamnya gede-gede koyo ngene ditarik keres ben tambah nikmat maneh dicampur karo sing jenenge sambel horek iki rek. Pas dimakmi ku pedesnya bener-bener enak, pedes get tapi sik sok dinikmati ngono lho, masih jejek-jejek pedese. Ayame nang kene dimakem gawe sambel utawa polosan mik sego tok wis enak banget rek, gurih. Nang kene yo ono minuman matcha rek, es matcha latte karo es strawberry matcha. Hargane cuma 14 ribuan ae. Lek melakukan pembelian 60.000 wis bakalan oleh free merchandise stiker utawa balon rek. Nah, menu Wish Chicken iki wis ready mulai tanggal 28 Desember 2025 di seluruh cabang outlet Wismi seluruh Indonesia ya rek. Pokoknya sing paling murah iku paket rok 1 10 ribuan, paket rok 2 14 ribuan karo paket rok 3 22 ribuan. Aku selalu langganan di Wismi cabang Jalan Diponegoro Surabaya iki rek. Soalnya ndek kini panggone pas ndek pinggir dalan, juembar, asri banget. Jadi cocok wis ngajak keluargamu, pasanganmu utawa koncomu mampir mrene wis gak usah kesuwen langsung gaskan rene ya rek.